patang puluh padha karo dungane wali siji. Nek sing rawuh sak menekae wali pira sing dungakno mesti dijabahi dening Gusti. Lah mulo dipujeke sakumure nggone keparenganake bersih kelurahan lan lingkungan Rebo iki kabeh jinangkung ing keselamatan. Amin. Adoh saka sukar sakit. Amin. Ya. Panjang umure kathah rejekine. Tinemu ing kabagyan kawilujengan uga kawidadan. Amin. Niku sing penting. Lah, muni omong ta 750 tok meneng ae lho. Wis ngegongi lah ngono kok. Kene lho ngomong dhewe ngono. Ngono ngomong dhewe ngono. Ditempungke. Bocah mah lengkap alamat. Nganggu belakon ora pantes. Rupane cocok bakal. Oh, matur sing apik, sing gagah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Alhamdulillahirabbil alamin. Oh, mukadimah. Shalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dil muhtaram. Nek kene iki rakon ngaji. Kowe iki dagelan dudu dusta. Hadirin dil muhtaram. Kok cek ngengkel lah itu kok dagelan kowe iki. Sampean dagelan ra kene iki. Bapak Ibu perkenalkan nami kula nggih menika Mas Komet Kelamin. Nggih, nami kula Mas Komet Kelamin. Jane celukane ya padha lho jane. Lah nyapa? Lah kene Min ngono ya. Lah ngono ya Pak Min. Min sapa kono? Pak Minto. Oh iya. Padha Min. Ngaturke apa wae kanggo masyarakat kene? Nah, kagem masyarakat Putini iki. Jenengan dereng apal Pak Lurah mriki to? Lho. Lho nyuwun sewa. Kepala desane mboten apal Pak Lurah kene ora apal. Pak Lurah. Aku nyuwun sewa, aku dandanku neng kene dadi ora sempat sapet jagong karo Pak Lurah. Oh, kene sing jarang merene ngerti kok ya. Pak Lurahe sing ndi piyayine? Menika Pak Karto. Sing ndi piyayine sing ndi? Pak Karto nggih, Pak. Oh. Lah sing ndi? Sing ndi? Nika nil, nah nika. Kok ora jelas lho, Pak. Nggih lho, lho. Cepet ta sampeyan sing wonge lho piyayine lho gak piyak semana awor lho. Lungguhe lenggahe nang ndi Pak Lurah ki aku pengen pirsa. Lah nika lho. Kok jempol nyerahi kok e. Lah tak munyer terus wong yo ora ngerti ya. Sing penting kan ya lho. Ora ngerti kok iso keminter lho kowe kemeruh kowe ki rumangsa. Padahal ki mau aku ngawur lho Mas. Eh Pak Karto ki mau ngawur. Lah bae tak dulu kepala desa tahun 41. Ngawur e. Wong kene ki enak tulisane Pak Yudi Tuhu Prasetyo. Lah niku kepala kelurahan kene. Karto di meja niku lho. Sing di nene iki kepala tak desa tahun 1904 mbok waca iki. Lah nyatane heeh lho. Yo ora ya Pak Lurah sing saiki. Oh nggih. Alhamdulillah menika derek ndedonga wonten ngersanipun Gusti mugi sak bibaripun bersih dusun warga mriki tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti. Amin. Nggih. Nggih ngoten ta? Piye ora ya ngono? Heeh. Lah nek kowe arep ngomong apa usul apa nek kowe? Kula ta? Heeh. Kula bersih desa iki gampang ta, Pak? Lah nyapa? Angger desane diresiki didol ngene resik dhewe. Kok desane didol terus warga masyarakat e manggon nang ndi kok e? Lah sampean nek ngekeki pitutur kanggo bersih desa iki piye, Pak? Lah bersih desa ya paling tidak ngresiki. Bersih kelurahan, Mas. Bersih kelurahan. Bersih kelurahan. Ngene iki ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Hmm. Adoh saka memolo, adoh saka rubeda caketok ing kawilujengan lan katentreman. Dungakno dungakno sing apik. Apa iso ndonga kowe? Jajal lek komat kelamin apa iso ndongake piye? Dungamu piye jajal? Jarene wong pondok. Nggih to. Kula dungake mugi-mugi masyarakat griki saget meteng iki apa? Saget dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Hubungane karo bersih kelurahan ki apa penting lho niki? Kayane ra ana hubungane ning asline ana hubungane. Contone lah sekeluarga sakinah mawaddah warahmah ini adalah wujud salah satu kerukunan. Lah nyonto wong rukun ki nyonto wong ndi? Rukun gampang rukun ki nyonto kebudayaane wong India. Wong India itu selalu menyanyi dimanapun berada. Lah rukun nak nyonto wong India ki lho. Wong Jawa ki gudange tata krama, gudange kasusila. Tidak ada salahnya kalau kita nyonto yang baik. Nek wong nek wong sering India. Nyanyi ki jarang tukaran nang omah. Contone contone umpama wong India. Hmm.
wong India iki aja neh kok sedih ya. Sedih apa sedih? Sedih, sedih ya. Sedih ngono. Sedih nyanyi ya. Contone umpamane India ketiban wit. Mak bedebu tok. Nyanyi, piye nyanyine? Wadadau wadau wadau dau wadau. Wadadau wadau wadau dau wadau. Wadadau wadau wadau dau wadau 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 wadadau. Wet apa sing nibani iki mau rek? Wet apa sing nibani iki mau rek? Aku yo mau ni gedhi. Ngene ya. Oh, wong India iki mah. Ketiban wit ae iso nyanyi ya. Ketiban wit ae. Apa wong India ngerti wit enak wit gedhi wit asem ngono umpamane. Kuwi ya nyanyi. Nyanyine piye? Kaya mile gaya. Kaya mile gaya. Kaya mile gaya. Kaya mile gaya. Wong India ketemu wit nyanyi. Nyanyi. Lah nek wong kene ketemu wit gedhi. Ah wong Jawa petuk wit gedhi ya. Waling-alingan. Ngopo kuwi? Ngopo? Nguyuh, Pak. Alah, nggih njenengan paling dengki kok. Aku ora nang wit kok, Mas. Lho, lha nang ndi? Nang nang mburi truk. Nang mburi truk truke mlaku dadi Pak Minto terus ngowoine. Ayo malah ngisi-ngisi ya. Wah, kok iso cengengesan kowe iki. Lah nek nyonto wong India contone kaya kowe umpamane keluarga kowe ora tau tukaran kok. Sebab kowe nyonto wong India. Siti-siti nyanyi. Kowe arep budal tanggapan derekno Pak Minto? Budal. Pamit, pamit karo bojo. Mah aku berangkat ya. Eh. Apa? Mah. Lah, lah, lele potonganmu bakul les tebu kok emah iki lho. Lho, lah terus piye wong bojoku jenenge Satima kok. Lah nyelok ngene ya. Emah kamu dudu mamah to? Lho, lho, lho. Ora. Jenenge sapa bojomu? Satima. Wah, tapi wonge ayu mesti. Elek. Ayu jane dhewe kok ora dilem. Lah aku aja didukono ya ora ngarah gelem lho. Nih yo malah bener Mas Wongi golek bojo malah sing elek kuwi awak. Kok saged ngatur bojo ya sing ngatur ta Pak? Perkara ayu Mas. Kuwi umur 17 ngantek 35 ki ayune 40 munggah. Luntur komet kelamin iki. Cocok lho. Kelamin ini lo katut terus aja. Apa-apa tak? Ini bersyukur lo Mas. Setelah penjenengan launching komet kelamin di mana dunia seni mengenal penjenengan. Wah, komet kelamin hebat-hebat. Wah, kabeh padha kenal kelaminmu akhirnya. Ora maksudnya padha ngerti. Kometmu jenengmu ngono lho. Pamit karo bojomu. Pamit karo bojoku, bojoku nyanyi. Piye? Berangkatlah sayang. Hati-hati di jalan. Asik mesra. Seneng iman karo terus kowe ngomong piye karo bojomu? Wis ora usah nyanyi engko njaluk tak tumbas nopo akeh. Mulih gawane apa? Lah bojomu muni piye? Aku tidak minta oleh oleh emas permata dan juga uang. So sweet. Jadi balani Mas. Piye? Tak sapane kurang cetok balani. Aku tidak minta oleh. Sik madhep rene madhep. Mosok lambine yo karo direm. Sik madhep rene yo, Cak. Madhep ndi, Pak? Madhep rene madhep aku. Mangko diambuh. Ora. Rupane koyo cikrak kon ngambuh. Ah menawa kilah, Pak. Ngambung kowe padha karo ngambung batang kok iso. Aja le, Pak. Aku tidak minta oleh. Sik. Tangane kok dadak ngene-ngene iki ngopo? Ngremeti apa? Niki kan kenil-kenile bocah ngono kan. He? Dadi bocahe rada manja-manja ngene lho. Oh, saking manjane. Terus. Aku piye? Aku tidak minta oleh. Emas permata dan juga uang. Tak sempat dikembang ini. Wah mesra no. Mesra apa aku dituwa kok. Lah nyapa? Lah kembang api. Wah, tak sempat kocok. Tak sumet. Ya kembang mawar apa kembang kantil lo kembang api mbok deleh kene iki lho. Ben meriah. Lah iki jane bojo apa? Duh, aku ini mesra-mesraan mbek bojo kuwi ngono kuwi. Ora mesra ngono kuwi ya sing salah ya kowe. Kowe iki salah lemu golek bojo kuwi salah. Kosok salah iki nyapa. Wong nek kowe iki arep golek bojo kuwi takono karo sing ahli. Takono karo aku. Sampeyan berarti paham nek golek bojo sing apik sing piye? Ya paham no. Kowe nek golek bojo aja golek wong wedok sing alise kandel.
alise kandel ora oleh, ora oleh. Kuwi jenenge wong wedok mata keranjang. Alise kandel. Oh, mata keranjang iso kakus tok. Apa mak sing alise kandel mata keranjang. Tapi nek wong wedok sing ning tangan ulune akeh. Ulune akeh. Mbok rabi gak popo. Ora popo kuwi. Pinter masak. Oh, masak apa wae mesti sedep. Masak apa wae sedep-sedep. Wong wedok sing ning nggo lambine enek brengose tipis sithik, tipis-tipis. Aja mbok rabi. Kenapa, Pak? Kenyih cerewet tukang rasane tukang maido. Ih, dosa ya. Wong wedok sing sikile gedhi, ireng, ulune akeh, ulune akeh. Aja mbok rabi. Gak oleh dirabi. Gak oleh. Kenapa, Pak? Banci. Sing ambil. Mas, Mas. Jenengan ngrembug perkara bojo perkara wong wedok. Nggih. Sampeyan iki karo bojo iki cemburu curiga apa ora? Sinten? Sampeyan. Lah nek kowe ya tetep cemburu curiga to wong normal kok. Lah nek kowe bojoku kok belas. Karo kowe masa gak enak curiga gak enak cemburune? Belas iki wong ndelok YouTube ngono iki terus sindene nek api-api ngene iki ya. Belas. Mbok rangkuli nek bojoku kan. Bojoku pokoke pesen mbek aku siji. Apa? Mas sampean polah nang jaba kaya ngopo ae tak beno. Sing penting siji sampean. Sik sik sik. Tak apa tak apa? Tak beno iki. Tak beno. Tak olehno. Tak olehno, tak ijini. Ditoke wae. Ditoke. Ditoke wae. Wes jan Bojonegoro mek kene adoh lho dadi. Nyapa lho, Pak? Sing penting siji. Sing penting siji. Sampean mulai ora meteng ngono. Lah kowe lanang kok meteng lho. Heh? Mulih, lanang meteng. Lho lah iya, sing kuwi pesene. Sing Mas. Saiki Mas Yudha jari karo bojo ndak curiga, ndak cemburu. Ndak kok? Kula. Heeh. Ndak, mboten. Lah ndak ngopo? Aku ngerti bojo sampean iki kok kene sampean takut tato tekek kok madhep ning ngisor kene nyapa kene. Saking cinta kula. Lho kok cinta kok ditato nganggo tekek terus madhepe mengisor? Bojoku tak tato tekek. Tak aduk nih mengisar. Genep rong minggu tekae madhep mendhuwur. Eh ngapa? Jare gak betah ambune. Wong kan iki kok. Ya bener adukno miring. Adukno miring rumangsaku. Mulane to wong nek golek bojo lah kowe bojomu piye ten ning omah? Cukup to. Heh. Wah, aku wis serah kaya iki pokoke. Jare mesra. Ya mesra. Wong nyonto aku lho, ngalor ngidul bojo tak gandeng. Gandeng. Nang toko tak gandeng, nang pasar tak gandeng, nang mall tak gandeng. Mesra lho. Mesra apa anggere tak cul ning jimuke apa-apa iki. Tak bayarane. Wong ngene kok wong kowe piye? Aja pitungan ambekan bojo. Ora pitungan piye wong? Bojoku iki nek nang pasar, wis tak kawar ngono ae, taleni tampar, senar BNK wis. Lho, iki jane bojo apa sapi? Ya, kaya sapi ya nek kadung mangan kok. Bojo kok kaya sapi iki lho, koke rumangsaku koke. Lha iki Mas Komet iki luar biasa lho, Pak Min. Nggih, nggih. Mas ya to Allah tanpa rupa rupane mboten memper kados sidok jeding ngeten iki. Ben ditokne. Mas, Mas Komet, yo ana Mas. Kowe roh panganan jenenge arem-arem kowe ngerti ora? Takon ana jajan. Ngertos panganan jenenge arem-arem. Lho, sing dibedheki iki aku iki lho, Blak. Tak tonyo pisan kowe engko. Ngertos panganan jenenge arem-arem. Ngerti? Ya wis. Ngono, Pak. Iye to. Anmu ki lho piye bedaanmu kok. Lah, kene setrum kono. Iso bedaan kok ora jane. Aku to. Heeh, gak gawe bedaan. Ha iya. Apa? Bedaan arem-arem Pak nggih. Arem-arem ki apa? Lah, bedaki aku. Arem-arem ki apa, Pak? Tempe ning jero lontong. Nek lontong ning jero tempe. Ora enak. Ora enak lontong ning jero tempe. Amin to. Heh. Saya lalo, saya lalo. Nek tempe ning jero lontong ya arem-arem. Nah, nek lontong ning jero tempe. Ora enak. Enak apa? Merem-merem. Lah kok merem-merem? Lah lontong. Lah kok merem-merem? Lah apa kok merem-merem? Lontong ning jero tempe kok merem-merem? Pake bolo ndi lho. Kok malah medeni. Kok iso merem-merem? Merem-merem enak. Ora lho. Lah tempe ning jero lontong jenenge arem-arem. Ning nek lontong ning jero tempe. Tempe. Kok merem-merem ki piye? Enak. Lah kok iso? Enake ki piye? Kok enake nggon ndi? Wah, enggak. Lontong sampean geser. Piye ta? Lontongmu ngopo lontongku? Lontonge Pak Minto nyapa? Oh iya, ganti lontong.
Piye lontonge Pak Minta piye? Ya lontonge Pak Minta ben lah. Lontong kowe nyapa? Ya lontongmu dadal. Lontongku, lontongmu. Lontong. Lontongmu nyapa? Dal, nyapa lontongku? Lebokno tempene bojomu. Cengengesan iki kok. Mah kok aja kuwi. Kok rusuh. Nuwun sewu lho Pak Minto. Lah niki Mas ya kok dadi niki lare pondok lho. Sampeyan mboten ngertos wantene nek ngaji to. Kula anger bar ndagel terus petu yai kula. Ning aku arep jajal kok Mas. Jajal apa, Bot? Jajal merem-merem sesuk-esuk lontong warta lebone iki tempe ning bojoku jajal. Kok cengengesan lho. Nyapa? Ije lontong. Ayo nyalain apa kaya? Iya jajal ya kue cara ini bersih desa ini kue ndungo. Bersih desa itu kan wujud rasa syukur kita terhadap apa yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Si, sampean negeske bersih kelurahan modulasinya seperti dai. Kaya ya. Dai, kaya ustaz. Kaya ngaji. Kaya Zainuddin MZ. Bagaimana rasa terima kasih kita terhadap bumi yang telah kita tempati? Dimana bumi yang telah kita tempati ini telah memberikan sesuatu yang sangat luar biasa, dan bumi itu dibedakan menjadi tiga. Alah alah kok apa sih diomong kok kita terang lo tapi ngenteni tanggapan suk ya orang iki ae to iki ae sani kaya usah tapi bumi itu dibedakan menjadi tiga. Oke. Wonten lemah, wonten sing jenenge bantala, wonten siti. Gak lemah? Lemah. Lemah ki kaya ngerti-ngerti ini. Jadi lemah ki tiap malam gue gawe omah. Oh kaya ngene. Ngene-ngene ki. Bantolo. Bantolo termasuk ini. Lah kok iso? Diterakban nek gak ditoto Allah. Bantolo. Iya. Bener-bener ada tiga. Iya. Siti. Siti ki isine wong mati. Ngakuti. Kaget. Aku yo kaget to karo isine wong mati. Praya isine wong mati. Aja crita wong mati, aku wedi nek karo wong mati. Ngopo wedi? Maratu aku mati tak tinggal poli ae. Mas perkara pati ra kena diwedeni. Kuncen ana gedhong ana wong nek pinesti ora kena diselaki. Nggih. Sopo ngerti? Krono pati kira kena diselaki. Ha kok mek ramen bandar nang kene sesuk mati. Kenapa? Mati elek kare api Amin. Nah, tunggu. Al-Fatihah. Apa kok Al-Fatihah ngerti? Ini tunggu. Kira apa-apa ngono lho kaya biasane nek masuk lali kok iso. Nah. Direne nek sing ngomong apa? Kuwi mondol. Mondol gak tau ketokne kira. Ora, ora. Mondol iki ketokne ngene lho, aku madhep rene judulan kene nek ta. Kaget aku, kowe mondol. Oh iya. Ora paham ora lho ya. Tenang ta. Kaya meo. Ndah. Kalah. Eh, wong ndelok lho engko sesuk diseneni lho tanggamu. Kanca CS apa? Ya sewu nggih, ampun Bu Yadi. Baten-baten Mas, baten-baten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gerok suarane. Laris tanggapane nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Alif betekah alif kasrah i. Alif dhamma'u A'i'u Kowe iki ngarep tak kenale juara qiraah kok iso malah belajar ikra iki lho. Antane juara. Lah kok iso ikra sing mbok waca iki lho. Lho pas kuwi aku kan juara siji lho Pak Wi. Lah pesertane pira? Tah loro iki TK-TK kabeh musoe. Lah kok iso alif wat ka a alif kasroh i alif demak kuwi apa nek maksude? Ya ada to Pak. Maksudnya apa? Belajar dari yang paling bawah untuk mencapai yang atas. Kok iso? Lho alif petekah a alif kasroh i alif demak u nek diwaca a i u. Alif fatkah a alif kasroh i alif demak u diwaca a i u. Artinya aku iki urip. Waduh. Wong urip kudu golek gendekan. Setuju, Pak? Setuju.
Men, Pak Men. Terus, sentok bola wong kaya ngono dilulu. Nggih semangat to. Lah, wong urip ora ndek gendakan ndak semangat lho. Semangat iki niki krana gendakan semangate. Wong urip iki golek kebajikan, golek pahala, gendakan. Nanti nek golek. Lho, apa men ya? Ayo. Wong kok iso nembang sing api kanggo warga masyarakat kene. Nembang ya wong loro. Apa iso kowe? Biasane Dewi ya iso jumbuke swasana. Iki kan malam Minggu. Wes, sasak. Biyen kan enek lagune ta. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat gendakan pacaran. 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 Tak nom-nom ki nek tuwek mosok pacaran. Pacar ya sing nom-nom pacaran. Pacaran aja ganti syair kowe.